pancen ngewak-ewake sapa Siti. Sawangen wis anggeni. Dawa umurmu wis anggeni kepara nyata tak kira wis mati Gusti sing mayu marang uripku sapa Siti Pandhita Murang Tata bentuk ngumbar marang kamurkan mbuh ora idep wis dadi wateking sapa Siti sapa sing mbelok dadi mungsuhing sapa Siti majo iki hajiku tadana lho ayo ambakno tutukmu ayo entekno ajimu iki wong-wong apa mau iso lho saiki kok gak iso iki gondelan apa sikile iki aku ora gondelan lho ning kok ampuh temen beda karo mau kowe duwe aji apa aku ora duwe aji iki nyoh deloken Wijaya Dharma wae rata duwe karep apa bareng kembang kok banjur mlayu sipat kuping aja mlayu sapa iki wah Kutha Pandhawa tata Kadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Maragana Petruk kula Gus iki ana buta renggunuk tak kira gunung bisa lumaku nggih Den buta kok galake kok ora pati enek malah nglendheh lakune dek buta ngendi iki anakku lanang ngere wis anggeni apa sira pangling marang Punwa ta ngere aku ora pangling kok wong Paduka Siwa Bathara Kresna kang lagi kena si kuning Pandhita seneng pasang lalat nanging Siwa ora susah kuwatir sing tok sandang kuwi mau mung barang sulapan kok wong ora dadak Siwa njaluk marang Wisanggeni ning Wisanggeni kang bakal ngilangi sulapan kang semandang marang Sirawa Kresna mangsa bodho nggih Wisanggeni mung sira ingkang bisa paripadhang marang Punwaya nggih Gusti Kang Murbeng jagat maringana daya luwih marang Wisanggeni tak garyang pulwujud sekawan ya wong wah masalah Tatkala narepa Kresna tan tulus anyakra ring anakku lanang Wisanggeni tak trima banget ya nggih dene sira wis bisa ngilangi kang dadi sukraning Punwa Wisanggeni iya padha-padha wae ireng lah Sinuwun Ndarawati iya Petruk sungkem kula Sinuwun tak tampa Petruk Wa Kresna priye nggih? Gandeng wis pulih kaya wingi wujud meneh.
kepiye kersane Siwa Kresna? Nggih Wisanggeni. Kahanan iki bakal ndak wertakake marang pepundhenmu Pandhawa ya nggih. Lekasing pendhita ingkang ngayawara mau aja kongsi mrembet marang Praja Ngamarta. Mangsa Baru Prabu wis karya Hanggara Wisanggeni. Bumi gonceng kancing langit kelap-kelap katon lirikin canging sang maweh kandrung sabarang katulu kirmoyak mayik iki ana pendhita ingkang prapta kisanak kowe sapa? Aku Pegawan Saba Siti prapta kowe kene aku goleki buronku kene ana kidang menjangan. Buronku bolos rewu dudu kidang menjangan. Sumurupa Sapa Siti. Bolos rewu wis badar wujud Siwa Kresna. Dadi tanggung jawab Wisanggeni. Weh ladalah. Yen ngono kowe wani mbelani marang Kresna, tak lok sak dosamu. Tak sageremu tak turuti. Oh, iki ajiku Goropawana Tadana. Ayo bablas kowe. Aji Goropawana mangsa kuwaton nampani kowe. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit Batobat Ajine Begawan Saba Siti kok ampuh temen jenenge wae Aji Goropawana. Goro ki gedhe Pawana kuwi angin alias lesus angin Garuda. Ditamakke dari Wisanggeni karo aku. Ya mung tibane kok gak awor to ya. Dari Wisanggeni bablas mbuh ditibane bareng aku. Tiba kok pas eneng ngarep ngguwa. Lho. Jero ngguwa kok ana cahya sumorot kae. Cahya apa to ya iki? Tak mlebu mbok menawa bareng pengaji sapa ngerti. Wata kaya mangkono. Ki Lurah Petruk sampun manjing lebeting guwa. Saknalika kaget labet nyumurupi wonten lungsunganing naga ageng kanthi busana kadiwatan. Datang Saranta ponang lungsunganing naga sigra dinangge dening Ki Lurah Petruk. Wis nyapurna ngangge marang lungsunganing naga. Sirebet saking lebeting guwa Ki Lurah Petruk. Kadang padha warantena becik besok amendemo baris Batobat sorot nelahi mau jebul lungsunganing naga kang miranti penganggon dewa
bareng lungsunganing naga tak nggo lah kok jebul trep kaya wis diukur sadurunge ora awakku kok ya krasa enteng temen to iki tak tanjake mumpung dadi naga ngene iki aku arep nganglang jagat dina iki ngene iki aku arep nganglang jagat dina iki arep nonton polahe wong-wong sing lagi padha ngujaha napsune kae kenthonging Paluapindha wangsiting kakung karagan panjrah sabdaning sapa kakuluruk asauran samono paneh rahina meko bangkaton sumirat miat langening kalangiwan aku lara pandang muncar ing kayuwangan alang-alang gumitir ana padang dudu padanging surya ana weteng dudu wetenging wengi ingkang supramung cahyaning Sang Hyang Padawenang pinarak ing Palengkaretna ing madyaning bale paparya warna ketingaman renyada lanang tejaning Sang Hyang Padawenang nuju lenggah anggena raras kedadak ing mangke dumawa ing Bambang Wisanggeni sigra manjing madyaning kayuwangan kadodo Sang Hyang sigra ngawi marang swaning Bambang Wisanggeni teka mengkono rereh lirih rureng ora sadane Sang Hyang Padawenang leng-lenging triya mangu mangungkung kanduhan rimang
lir leno tanpa kanin yen tantu semembu sang Dyah Utama Jahniyah ning talaga kadilangit mambang tang pas bulan upamanika wintang tulya kusumaya sumawur lumrat kang sekarang kati jalado wong ilahing masidam sekaring bawana langgeng Ndawas Pak Daki wis anggeni ingkang sowan nggih wis anggeni padha raja sowan kita kulup wis anggeni iya kaki wenang antuk pangestun kaki wenang kerah raja sowan engko kaki wis tumata lungguhmu nggih ana apa kang dideni kaya wong kesengkan sowan kita wis anggeni iya kaki wenang kok kene disowanke dening pendhita jenenge Saba Siti. Sabab aku ditibani Aji Goro Pawana. Kaki wenang. Aku percaya pacoban kang tiba marang aku iki mesti ana karepe. Mula kaki wenang aku kandhanono. Ana karep apa dene aku nganti dikalahke dening Saba Siti mau kaki wenang. Iya nggih wis anggeni kapara bener atur kita sak temeni Saba Siti mung minangka dadi jalaran kok nggih wis anggeni menawa saben titah kang lagi kena panandang mau bisa nglenggono kaya kita kulup iki mau sayekti ora bakal kebacut-bacut nggone ketaman susah kapara bisa dadi sarana ngandelake nggone saya pasrah marang Kang Murbeng Gesang merga akeh-akeh nggone padha pasrah marang pangeran mau lamun pinuju kesrimpet ing lelakon mengkono kaki iya kejaba saka iku kulup sowan kita iki wis kinersakake dening Gusti Kang Nyipta jagat supaya kita nampa wahyu kembang Wijaya Darma ingkang cemandha ing kayuwangan kene kanthi dayane kembang Wijaya Darma mau kena kanggo srana madhangake pepeteng ingkang nglimputi marang jiwaning para manungsa. Mengkono kaki kepara nyata wondene ingkang wenang murba sateruse
namung kejaba manungsa ingkang sabar darana. Manungsa ingkang jujur, manungsa kang suci, kang kuat dadi pengayemaning para kawula sak negara. Iya Kaki. Dene ingkang dikarepake dening Gusti kang nyipta jagat, muhung kang wae ngamartosipun Tadewa nggih. Kang mengkono lantaran itu bisa nggeni mriki tampano wujuding kembang Wijaya Darma nggih bisa nggeni. Niwat langening kalang nyiwana gelar pandamun sareng Dina leke koneng surem sara teteng padang surup sara teteng padang kasolan pajaring purnaming gegono dasare mungsa katiga ya jagat Dewa Bathara lagi mung sakmundi wae kok segerawaku anteng gananku Kaki Menang syukur bagi sewu nggih iya Kaki Menang banget ing pak nerimaku dene aku wis nampa nugraning widi lumantar Kaki Menang yaiku kembang Wijaya Darma ganing wis trawaca sekabehe aku njaluk pamit bali bareng karo sapa Kaki Menang ya ya kulub jaya Wijaya Jayanti nggih wis anggeni lirlena tanpa kaning Gumelar nagari Ngamarta wis kelaka gedhe bori padhang jagate dhuwurku sadoh maring kuncarane
minangka Sang Agung Negari Ngamarta niki Sang Prabu Puntadewa pinarak ing madyaning sasana sineba sang hyang para kadang inggih Raden Werkudara tangkantun Raden Harjala tuwin Raden Nakula tuwin Raden Sedewa ing jayaning barswaning para nayaka praja Ngamarta ing mangke dereng pantara dangu ketingal partaning Sang Prabu Kresna dadi kaget sang hyang para kadang Pandhawa Brangoreh manus lambung ambar nyengeng kadi karunaning kasasih soroting pandam sumuluha madangi jroning pasareyan ngenani wadana remu-remu kalingan ngrangan santyah manehen kung sumungkem guling kang katon mangrepa beratentik pranto hulun atadah runtik Duh Koko Prabu ing Ndhurawati sasamunipun kula sakadang atur pambagya panakrami kula sakadang aturaken genging panuwun dene Kakang Prabu sampun pangrawuh wonten ing pandhapi Ngamarta Koko Prabu milori paduka sakadang hangantuwang-tuwuhipun Koko Prabu Ndhurawati namung badhe kula dherekaken ngrembak babagan ewah-ewaning negari Ngamarta ing wekdal menika Koko Prabu inggih Yayaji Ngamarta wonten ewah-ewahan menapa Yai Koko Prabu wekdal menika saperangan ageng para kawula sampun boten pitados kaliyan para nayaka dalah para wakiling bebrayan mila tindak sak tanduking para nayaka tuwin para wakiling bebrayan namung dipun paiben kemawon menika kula sakadang lajeng kedah kados pundi Koko Prabu Tresna kakangku bener kandhane marep kakangku aku goro mangsa risi rasaku sabab akeh pamaido marang tumandanging para nayaka praja Kresna kakangku inggih Koko Prabu kula kinten inggih namung paduka Kakang Prabu Ndhurawati ing saged paring kalidamar dumateng para Pandhawa menika Koko Prabu inggih Yayaji Yai Werkudara padene Yai Harjuna mila wonten kawula ingkang sampun boten pitados dumateng para nayaka tuwin para wakiling kawula kala wau awit wonten saperangan tumindak ing para nayaka dalah wakil bebrayan ingkang nalisir saking watak utami tuwin budi luhur Yai tumindakipun namung mamrihaken kangge pribadi tuwin golonganipun nanging kok ndadak mawi kekudung asmaning para kawula lho menika lajeng wonten malih Yai boten purun ngendika kanthi jujur mangka sedaya tindak tanduking para pangarsa kala wau estunipun tansah dipun titeni dening para kawulanipun mila nama boten mokal lajeng tuwuh panganggep bila wekdal menika boten wonten pangarsa ingkang saged dipun damel patuladan
Tuwin mboten wonten pangarsa ingkang saged kangge tuntunan. Yayaji mboten ngemungaken para narapraja kéwon ingkang sami dipun paiben kaliyan para kawula. Semanten ugi wonten saperangan brahmana ingkang ucapipun ugi mboten dipun pitados kaliyan para kawula. Jalaran inggih wonten saperangan pandhita ngakenipun pandhita nanging jebul watakipun remen ngumbar dhumateng kamurkan. Tuladanipun kados Begawan Saba Siti ingkang mentas nganiya dhumateng pun Kakang Yai. Piyambakipun ngaku dandan-dandan jiwa. Namung jebul pinanggihipun inggih namung badhe ngumbar angkara murkanipun kok Yai. Kakiyatori sang kabirangu Rinangkul kinempet kempet do sangat naning bawana ya situ kang walang ati ya situ kang kudu garing geger Jawi. Kong kanduhan rimang wong lerlena tanpa kanen yen tantulusa mengku sang dyah utama Siwa Punta aku sing sowan wa Punta anakku lanang Wisanggeni padha raharja iya muli jeng sowanku wa Prabu mentas saka ngendi nggih aku saka kayawangan alang-alang gumitir marak kaki wenang kalau semono aku dipisesa dening Begawan Saba Siti nang bilai slamet oh Prabu bilane sabab aku ke taman Aji Goro Pawana dene slamete aku nampa nugara ya mung kanggo lantaran wa kepiye karepmu Kulub Wisanggeni kaki wenang paring dawuh ana nugraning widhi ingkang dumawahi Madyapada lumantar ki wenang jenenge Wahyu Kembang Wijaya Darma. Sapa kang wahyu mau bakal padhang jagate. Tumuli bakal tentrem suasanane. Mengkono griya. Banjur sapa kang wajib nampa kembang mau kulub. Manut dawuh kaki wenang kejaba titah ingkang jujur, titah kang suci, titah kang merbawani. Ya ku Siwa Punta dhewe. Lang-langging driya mangu mangun kung kanduhan rimang. Duh Gusti kang nyipta jagat sujud syukur ngesaning paduka Gusti. Keparing-paring nugara dhumateng Punta lumantar kaki wenang so anakku Wisanggeni. Kang mengkono nggih Wisanggeni kepiye? Apa paring ndak tampa kembang mau kulub mengko durung pancine wa Patih Tambak Ganggeng sowan katon gita-gita mawa gati ana apa Patih unjuk menika Kanjeng Sinuwun menika wonten parang muka saking nagari Jurang Jero Begawan Saba Siti ingkang nglari Gusti kula Prabu Kresna aja doh melu-melu Yayaji kula Koko Prabu katemben kula matur Yai
Sampunipun iki punitanipun. Inggih Koko Prabu. Teka sapa sedamel Prabu Negari Ngamarta? Wah Kresna, apa nggih? Yen mau aku dikalahi marang dheweke, yen iki durung karuan lho Prabu, mangsa bareng wis sanggeni. Yayaji kula wonten dawuh Koko Prabu. Najan para kadang sampun tumandang. Namung kok kering dados manah kula Yai. Inggih menika pun kang nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit badhe pados serayan Yai. Sumangga Koko Prabu. Maju. Sikra kang pala tumingal acampuh samya medali. Iki sapa? Narendra Pringgon karo kaca. Katut kaca, kepara nyata kowe sapa? Begawan sapa Siti? Marine ana apa? Nglari Prabu Kresna, langkah ana bangke. Oh, klakot sekarang jingga wong Pringgon tani. Ora paono tatono. Ayo bablas ke. Ana sadra bagus sapa iki? Aku Panengah Pandhawa Harjuna. Harjuna kepara nyata. Wis sapa Siti? Iya. Aku njaluk bandane Kresna. Tanganku tadhaono. Ayo
bablas kowe. Amuk Suramarta Jayawarta ayo maju. Aduh, biung kaya ketabrak setum. Sapa iki? Warikudara. Wah, penenggak Pandhawa. Iya. Wis sapa Siti? Iya. Aku njaluk bandane Kresna. Galugalan. Loh. Ya. Brodol usus mlayu. Tangi Aja mlayu. Wah. Amuk Suramarta. Ayo Amuk Suramarta Jayawarta. Pancen ngewak-ewake sapa Siti. Sawangen wis sanggeni. Loh. Wela dawa umurmu wis sanggeni. Kepara nyata. Tak kira wis mati. Gusti sing mayu marang uripku. Sapa Siti? Pandhita Murang Tata bentuk ngumbal marang kamurkan. Mbah ora idep. Wis dadi wateking sapa Siti? Sapa sing mbela Kresna dadi mungsuhing sapa Siti? Maju iki Haji Kutadana. Lho. Ayo, ambakno tutukmu. Ayo, entekno ajimu. Iki wong-wong apa mau iso lho. Saiki kok gak iso iki gondelan apa sikile iki? Aku ora gondelan. Loh ning kok ampuh temen. Beda karo mau. Kowe duwe aji apa? Aku ora duwe aji. Iki nyoh deloken. Wijaya Dharma wae adalah duwe karep apa bareng kembang kok banjur mlayu sipat kuping. Aja mlayu sapa sini? Kok elok temen iki. Ana naga bisa mabur. Nyorot kok ya penak banget. Wih, la bojleng iblis laknat lho. Ula kok bojleng iki?
Kula ngendi iki? Lah apalane piye to? Lho, wong ndekmu kok lali iki piye? Wis sak unune sing penting aku muni. Ana ratu ireng cemani, sapa jenengmu Prabu Kresna? Lho. Ya jagat Dewa Bathara. Kok nyelowati wis ngerti marang jenengku. Kuwi jenengku Kresna kuwi. Oh, nek ngono ya pas nek kowe ngomong iki mau. Iya. Wah, naga iso tata jalma iki larang regane iki. Dek kaya naga apa direga dikerta waji. Jenengmu sapa? Mas Naga. Ya gak eneng wong naga kok nganggo mas. Ya nek lanang nek wedok apa ya naga. Iki kok sajake kok cengengesen to naga iki. Jenengmu sapa? Jenenge wis naga ngono wae. Lho. Kudune ya duwe jeneng wong bisa ngucap kok. Nah, aku lahir bapakku mbokku wis mati ora kobreng jeneng aku. Oh ngono. Iya. Iya. Kowe nyang ndi Prabu Kresna? Aku lagi golek serayan naga. Dikon ngopo? Tak tuwi nyirep Brahmanyane pendhita jenenge Begawan Sogo Siti. Kang tumindake banget oleh ngewak-ewake. Kepara wektu iki gawe wonten Praja Ngamarta. Apa Mas Naga sekiranya gelem nulungi marang aku? Aku ki nadyan naga sosial kok aku ki. Sapa wae tak sing ribet tak tulungi. Mengkono iya. Sapa wae sing peteng tak padangke. Lho, sing taru tak benerke. Sing bengkok tak jejeke. Sing ra duwe dhuwit padha. Lho, kok malah padha. Apa ula ya nggawa dhuwit? Yen ngono mangsa borong sapa sithik kae singkirna. Wis aja melu tak pethokne dhewe. Nek kedaling swara ki aku wis tau krungu. Apa iya to? Coba tak delok sapa iki. Ana ula gedene sak bongote ngetal. Welah dalah. Ngetan ketemu lawan Wisanggeni, ngulon ketemu karo naga. Wah, sajake kok ngajak marang aku. Apa wis titiwanci aku kudu mungkas semene nggonku pendhita, bali marang asal mulaku maneh. Nek mung semono wae tak kira ora iso ngumpuli marang gedhening Begawan Sogo Siti. Aku bali nyanggo njupuk sandang aku dina iki. Kok sandang aku gak enek iki. Welah, sapa sing ngrusui sandang aku? Lho. Engko aja kek ula kae mau. Lho, ing atas lungsungan iso mlaku dhewe iki kepiye iki? Welah dalah, kedrawasan aku. Sapa Siti iki?
wasang tenan kewirangan uripku. Ajiku wis ora mandi. Kepiye lakon kuwi iki? Oh, Sang Hyang Nismaya, kula nyuwun pengayoman Kula Nismaya. Bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon lirikin canging sang maweh kandrung Duh Pukulun Nismaya kula nyuwun pengayoman Pukulun. Iki sapa kok ana pendhita nangis-nangis ana ngarepku iki? Menapa paduka pangling kaliyan kula Pukulun? Kula menwestunipun sanes pendhita. Iya, aku wis mudeng kok aku. Aku wis mudeng. Aku takon mau mung tak nggo miwiti rembug. Ora usah kowe iki matur, aku wis ngerti. Yen kowe kuwi Nagaraja to? Inggih, kula pun Nagaraja saking Eka Pratala Pukulun. Lah kowe iki nang apa kok dadak nggo pendhita bareng e? Aneng apa? Apa oleh dadi naga kurang kur kok nyambi pendhita kuwi ya? Inggih Pukulun ketula-tula lampahan kula menika kula sampun rumaos kawon kaliyan wisanggeni nanging badhe mendhet busana kula jebul sampun klajeng dipun anggih tiyang sanes. Mila kula nyuwun pengayoman Pukulun. Oh, perkara kuwi to. Inggih Pukulun. Lah kowe kuwi duwe pamrih apa kok tok rewangi membo pendhita terus bedah praja Wisnu bareng kuwi ya? Inggih Pukulun. Niat kula menika sampun ngantos pendolan Kurawa kelajeng sami mengsan. Ing pengangkah badhe kula aturaken mboten perlu mawi Bratayuda. Jebul mboten gampil ngrukunaken Pandhawa kaliyan Kurawa Pukulun. Oh ngono. Inggih. Yen kowe wis rumangsa angel ngrukunke Pandhawa Kurawa, ya aja kemawat kowe duwe lekas kaya ngono Nagaraja. Inggih Pukulun. Ngelingono. Pepeling wis ngandhakake sing surasane mengkene. Sing bener mau durung karuwan yen bener Nagaraja. Tumindakmu katone bener. Merko ngrukunke wong secungkrahan. Nang jebul kurang bener sebab kowe arep ngowahi janganing jagat. Nadyan Kudretna wis kelakon tok wiradati kanthi kowe ngunjara wong tak angkara nang jebul jangka mau wis kukuh kudu tetep dumadi Nagaraja. Inggih Pukulun. Perkawis menika kula saya pitados bilih jangka menika mboten saged dipun ewahi. Inggih kula sampun narimah Pukulun sampun narimah. Ya. Es trimo kene ning mburiku kene. Inggih mongso bareng Pukulun. Amuk Suramarata, Jayamarata. Amuk ger putra iku. Sapa iki? Sapa iki? Ababmu kuwi. Sajae bar mangan batang kowe ababmu kaya ngene. Sapa kowe? Lho, pangling karo aku. Genah Semar ngono kok. Semar. Ngapa kowe kok ngrewangi karo sapa Siti? Dheweke wis pasrah karo aku, dheweke wis trima ngalah. Wis kurumasan nyeluput sang naga. Naga bahagia. Ora aku bahagia naga ngono wae. Mula tak jaluk kanthi banget gandeng dhewe wis mertobat. Njaluk pengayoman marang aku. Mula kowe ndang rucata ya, ndang rucata. Rucat piye? Aku iki naga utawa ula gedhe kok. Wis gedhe kok kon rucat. Ya iman-iman wis gedhene iki kok.
Iso gede lagi iki kok kon rucat. Apa kowe seneng dadi naga ngono kuwi ya? Kowe seneng? Yen pancen seneng dadi ula, tak suwun marang pangeran muga aja mo, aku wis ngapa mo. Metu kok kewalik. Kok ora ndase sik. Iki cara bayine sungsang kok. Waduh, suwek kabeh kulitku. Dadak ndondomi. Semono kok terus mak teloler metu. Sikile sik. Kowe kok rewara dadi naga piye? Wong aku ya dicilakake dheweke kok mo. Aku digetak karo ajine dhewe Aji Goro Pawana aku bablas. Tiba ning arep guwa. Iya. Barang aku nyumurya ning guwa kok mawa sorot tak leboni guwane. Jebul isine ya mengengeh ngene iki. Tang Sranta terus tak nggo. Tak nggo iya. Wah, barang aku dadi naga ngono rumangsa gagah kaya enteng kaya awakku. Aku terus nganglang ning jagat nyeling-ling jejangkung golek wong sing watak angkara. Anakku iso mabur lho, Petruk kok. Aku ya apa-apa iso. Mabur iso ambles ya iso. Nginggatke dit bang ya iso. Nyang ndi bocah iki? Wis nobat awake, wis mertobat Sinagaraja. Wis kene ndang kono iki barangmu. Pukulun kula ngaturaken genging panuwun sampun kelampan wangsul dhateng mula bukanipun malih kawontenan kula Pukulun. Iya, padha-padha. Ning lenging atimu duwe karep apa to? Mekaten kepareng unjuk uning Pukulun. Kula nampi sasmitaning Jawata bilih mangke Gusti badhe nedhakaken dhateng wahyuning katentreman, wahyuning kawibawan, wahyuning kamulyan ingkang momor setunggal wujud Sekar nami Sekar Wijaya Darma. Sok sinten ingkang saged nampi sekar kala wau badhe tentrem jogengipun, badhe wibawa gesangipun, badhe mulya ing selami-lami Pukulun. Oh ngono inggih. Mboten nyana jebule nampi menika malah Bambang Wisanggeni. Lah kowe tak jarawani. Ndaraku Wisanggeni mung sadremong nglantarake nanging ingkang piniji dening Gusti kang nyipta jagat muga kejaba sinuwun ngamarta kang kuat nampa kembang mau Nagaraja. Oh, inggih syukur bagi sewu. Lah terus ratu sak pati mau kepiye? Sampun kuwatos mangke kula badhe mbadharaken. Mangsa bodho inggih. Kanjeng sampun urip pikados kawit. Wis nggih. Wis tutuk nggonku dadi pendhita kang mengkono kulup Rengga Bumilan sira Rengga Kisma. Padha rucata busana ya nggih bali marang papanmu dewi-dewi. Umekaten, iya. Kowe anakku wadon Bathari Pertiwi, patih kae putuku si Bama Ntarakasura. Dos pun didoyang Pukulun. Aku seneng dadi ratu ning Ngastina Sibahe Badar. Bama, Ngastina dudu kewajibanmu kok nggih. Kowe iki manggon ning Trajutrisna dudu Ngastina.
Wah, terus aku wis yasa pengageman Ratu Ngastina jebul dibadarke mbahku dhewe. Pertiwi, kula wonten dawuh usah sembadan pangajapipun Bapa Yonggir. Iki wahyu kembang Wijayadharma wis tumedhak ing Arcapada. Dening Gusti Anyita Jagat kang wanapa kejaba Ratu Ngamarta si Puntadewa nini. Pekaten Kanjeng Rama. Iya. Kang mengkono sira lan Bama padha neksanana. Yen to garwamu Kresna iku dadi pakuning bawana sabab Ratu kang akeh iguh pertikele ya nggih. Kula niki Kanjeng Rama. Dinimbang kunangan sing ora ayo tinggal bali marang papane dhewe nini. Kaya bali ngerti jok monggo Ibu. Werkudara Kresna kaganggo apa? Wis padha bali marang papane dewi-dewi kang mengkono. Kang Raka Ngastina kae enggal warana. Iya. Dimas Werkudara Kurupati kaganggo apa? Pun Kakang nedha nrima yadi siadi wis ngluwaripun Kakang sakadang. Aku uga paring tarima kasih Yai. Kula ingkang ngaturaken panuwun Raden. Iya.